Halo bolo, assalamualaikum. Wong teko rezekine teko. Kilo bolo, brambang nandur, dele nandur, semangka nandur, pari nandur. Kilo wong tani. Wong tani. Ya wong tani ngene iki, Bos. Sing ngono ae lho, Bos. Makane nek nggih konten ki, nek nggih konten ki sing kena dicontoh. Masalah ngene lho, Bos. Ning sosmed ki selamanya kan ijik ditonton terus dadi kena dienggo contoh anak putu. Sing nang sosmed semoga kita kena dienggo panutan. Di sosmed iki menghasilkan lho, Bos. Menghasilkan. Dadine gak sah kuar-kuar reno-reno. Wis ta wong tani ki hewane panas, Bos. Mergo kayak lho srengenge lho panganane wong tani srengenge. Dadi geger panas, sirah panas, utek panas. Dadine nek gak didem-dem dhewe awake ngene iki panas kabeh. Bos, awak sak kojuri wong tani nak nyambut gawe ning sawah. Makane nak nggih konten gak sak kuar-kuar reno-reno. Sugih ya sugih, nandur brambang ya nandur brambang, ombo ya ombo. Dadine cara sing nandur saiki ora cuwo. Terus sing nandur pari ya ora cuwo. Dadi gak usah saling menghina dan saling menghujat. Wis ta ndang ayo guyub rukun petani Indonesia. Engko nak petani rukun, mosok wong tani ora iso rukun iki bangeten kuwi to. Gak sah. Petani brambang versi petani pari gak sah ngono-ngononan. Ndang ayo petani brambang aja kemlelet, lah sing petani pari. Ya lho, nggo contoh. Nggo contoh petani pari, Bos. Petani pari kena dienggo contoh. Aku ya nandur brambang, Bos. Aku malah petani bawang merah dari tahun 1989, Bos. Tapi gak tahu kuar-kuar ngono kuwi aku. Mergo wong tani brambang ki nak lekas jlungup, alah isin mlaku. Nak gak kemleletno gak isin, tapi nak kemlelet ki nak lekas jlungup, alah nak mlaku rawan ndangak, Bos. Wong petani bawang merah ki nak kemlelet. Lah, petani pari ki niki lho, Bos. Ki kena dienggo contoh. Pari ki nak wis jebul ndangak ndiluk to. Ndiluk ki isine bek, ndiluk ki isine bek. Dadi gawe wareke weteng wong sak donya pari ki. Dadi nak ndiluk bek ki najano sugih, najano duwe apa-apa lah kaya pari ki ndiluk. Pari ki enek isine bek tapi ndiluk nak tuwek. Ndiluk ki isine bek ndiluk. Ki kena dienggo contoh. Dadi ibaratnya nak mlaku aja ndangak terus, Bos. Harus ndiluk lagi lho. Sugih kaya apa ndiluk. Lagi pari ki bek wis nak ndiluk niki isine bek. Ndiluk. Nah, iki kena dienggo contoh petani pari, Bos. Dadine wis rasah kemlelet-kemleletan. Petani brambang iki lho nak dienggo kemlelet ki lho. Nak bangkrut isin mlaku ndiluk rawane. Gak ngirim ngene Pak Purnomo. Mergo isin kuwi mau nak kalah. Dadine ayo bersatu, najano kuwi konten. Najano kuwi konten mbuh bercanda mbuh ngono sumuk neng kuping, Bos, nak ngrungokno. Dadine ayo bersatu, petani harus bersatu. Pari ora nek pari ora mangan. Wis ngono. Salam sejahtera selalu dari petani warga desa Ngadiboyo, Jawa Timur.